paling mahal. No, omben-omben ki macem-macem. Mojito, istarong americano, cappuccino, mojito. Mojito iya apa? Mojito cappuccino aku tuku sasetan kaya kulino. Mojito ki panganan apa mojito? Omben-omben kui. Kui suka apa kui? Kui nek coro kue gampang ya, tak golek kue gampang ya. Gampang ini, kaya bakul jamu kaya, duduk gendule tapi seneng ember. Ah, kaya banyu karo jeruk. Kui, kaya kobokan, nek coro kue. Tapi nek coro kafe, sorry, keren. Mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Dhisik ya nak, ya. Orang ketang sedih lah, wak diwiti nimbalan noneng kampung Sagan kene kelurahan Terban. Ya. Ingeng sekawit niate panjang dipapanake neng Terban, neng karanggone iki ora memenuhi syarat. Ya. Terus dipindah neng Sagan kene. Oh, ngono ya mak. Ya. Iki acara apa? Wayangan. Lah ya. Matur suwun ya. Ya diteruske mengko ndak selak wektune ngoyak. Ya, saiki sapa? Sing dikersake Bapak panitia ketua panitia. Ya, Pak, terima nek ora kleru. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ya, Mbak Elisa jumeneng. Ya, alon-alon. Nggih, sugeng dalu. Akhirnya iso halus. Ya ini ki pamundutane gedah halus, Pak. Mulane basa Jawa ki dialon-alon ben iso halus. Aku wak-wakan kaya kena nek omong ora. Saiki wis dialon-alon. Ki ning suwan ning kampung ngendi? Kampung Berban. Sagan. Sagan. Kelurahan Berban. Nah, acarane? Berban ya, Pak. Terban. Perban apa terban? Terban kok perban. Oh, terban. Gue merban gundulmu iki apa piye? Oh, jotok kasar urung-urung kok. Bocah wis manut alus kok isih tok unek-unekke. Wes iki alon-alon. Tak takoni perban apa terban? Terban. Oh, terban sing kopok gendeng ngono kae ya, Pak. Terbang. Koplok-koplok gembleng-gembleng koplok gendang. Koplok-koplok kok kopok-kopok. Orang. Iya. Koplok gendang-gendang. Nah, kuwi terbang nek terban iki kampung. Terban. Iki dirintis utawa wis mendapat predikat kampung budaya. Kampung budaya elok tenan. Nah, iya kok ya kampung budaya rintisan ana 20 kampung ning sing diresmekke loro. Oh iya. Kericak karo Terban. Kericak. Kampung. Krica, matamu bi krica. Krica niku napa to, Pak? Krikica. Ae picak. Oh, beda. Krica iki lor kono. Kok matamu krica ora? Krica.
Kricak. Niki terbang. Kene terbang. Dua kampung budaya itu terbang dan kricak. Dua. Ayo saiki kamu sebagai apa jenenge lulusan sarjana S2 psikologi mesti duwe ide. Apa sing arep tak katakan untuk warga Sagan kene men supaya kene iki menjadi kampung budaya yang budaya sesungguhnya. Ya, mugi-mugi mesti ki akeh cah nome yo, Pak. Mugi-mugi ki tiang-tiang nome apa basa negara? Nom, ya seneng ngono wae. Taruna. Taruna. Nah. Taruna wonten mriki saged nguri-uri budaya Jawi. Toyo Jawi. Seneng aku wis. Saged napa niki dados penabuh. Loh, presiden. Is maksudnya sing sesuk ora saiki nek saiki mengko aku le golek duit piye. Sesuk sing cah cilik-cilik. Cak matimu ngono to. Yo bar aku. Yo kan ini kan dekat maksudnya banyak tempat-tempat ini banyak rumah sakit ada, sekolah juga punya. Jadi rame tempat harusnya bisa direspon. Jowo-jowo moh aku. Jowo iki kathah-kathah. Kathah ben laru latihan. Omah loro ya. Apa rumah sakit basa jawane? Rumah sakit ya rumah sakit ora omah loro. Jarene Jawa. Saiki nek rumah loro iki lare nyontek nggo ndi coba? Ya we, ya bener. Rumah sakit. Duduk rumahe sakit, ha? Tapi nek di basa Jawa ke dadi opo? Ya pokoke rumah sakit ora ana jawane. Oh iya. Kathah rumah sakit. Rumah sakit. Nah. Sekolah, Semblumbang. Hah? sekolah Semblumbang. Oh, blebek kowe iki ora. Kene-kene kuwi ngono tenan Semblumbang, Semblumbang. Ya ana sekolah ana Blumbang bareng. Iki sekolah ki nggo sinau kok sekolah. Oh, dudu sekolah kamar mandi ya. Dudu sekolah. Nek sekolah tak kira sekolah iki wis sekolah basa Jawane apa? Ya wis sekolah iki basa Jawa. Pasinaon. Oh, Pasinaon. Papan Pasinaon. Papan Pasinaon ning kene ana SMA 9 Yogyakarta iki cedhak kene. Lha, kene apa? Padake wis klitih aku ning kene. Wis klitih ning kene aku. Oh, berarti kowe klitih selama itu. Ora, maksudnya jalan-jalan ngono lho. Ning kene ana mall barang e. Ngendi? Iki galeria wis tau ning mall Doro. Desa, ning kene kudu wis tau kafe-kafe akeh yo. Hotel barang. Nek golek minuman yo ora mung es teh ning angkringan terus. Golek Thai tea barang. Apa? Thai tea. Iki areng ngombe kepiye kuwi Thai tea iki? Thai tea. Thai tea ki apa? Minuman teh campur susu ngono kae lho. Kuwi jenenge Thai tea. Nek coba apa? Yo Thai tea kuwi Thai tea. Bandrek nek to. Oh, bandrek. Nek ning kene mesti gue sok pesennya ini angkringan, ngombe es teh, terus susu kental manis dewe di kopiok dewe ini ki. Alah, elah ini kini kudu ini di, wes ini wes gayang aku shake-shake kaya termosnya Pak Santoso ini loh, di shake-shake. Apa gue di kapak ke? Di shake, ngono, di shake. Ini anak ke? Gue jenangnya Thai tea. Thai tea loh, duduk belek tea loh, beda meneh. Thai tea. Orang maksudnya padahal mau di kapak ke? Shake-shake. Ya, di shake-shake. Kuwi ngendi nggone kuwi? Ka ngendi nggone ning mal-mal ning mal. No, omben-omben ki macem-macem. Mojito wis tarung americano, cappuccino, mojito. Mojito iki apa? Mojito nek cappuccino aku tuku sasetan kae kulino. Mojito iki panganan apa mojito? Omben-omben kuwi. Kuwi saka apa kuwi? Kuwi nek cara kowe gampang e piye tak goleke gampang e. Gampang ini, kaya bakul jamu kaya, duduk gendule tapi sini ember. Kaya banyu karo jeruk, kui kaya kobokan, nek coro kue, tapi nek coro kafe sorry, keren, mojito. Lagi iki lho dalang kon ngombe kobokan. Pancene iblis tenane. Oh nek, neng kene kudu ngerti ngono parlente, neng kene kutho padake. Pasen aku ngisin-ngisini. Mulane aku wegah jajan ro Elisa iki semua aku. Lah piye? Ana nang luar Jawa ngono iki tak jajan mall wae, Pak. Yo nang mall niku dikai kae lho, bakmi sing gedhe-gedhe jenenge apa? Kwetiau. Utuh sing. Apa spaghetti? Heeh, iki apa Isa? Aku kuwi bakmi goreng wae. Ya, ini adanya ngono dungake desa barang.
Ya kudu ngerti kok. Spaghetti ayo. Spaghetti, oh, french fries, hot tub. Apa kuwi? French fries. French fries ki apa? Kentang goreng. Ais kentang ngono wae dadak. Dadak cangkeme mecucu-mecucu barang. French fries. Ya kentaren, french fries. Yo ora yo cara Jawa yo kentang goreng ngono wae kok. Kentang goreng. Yo nek ning kene yo ora mung kuwi kan iki wis duwe mall kafe-kafe akeh kudune kene kampung Terban budaya iki. Jagan. Jagan. Kelurahan Terban. Kelurahan Terban sebagai kampung budaya kudune gawe panganan-panganan tradisional sing iso di kondangke ngono. Kene kene ana lotek, lotek bubagio, soto pakman. Wah, enak-enak kudune ana liyane barang jenang-jenang gendol apa Pak macam-macam. Sing ning Jawa-Jawa lah kuwi lah. Iya, jenang gendol, jenang sumsum. Kuwi termasuk panganan tradisi cenil. Apa cenil? Cenil ya apa cenil? Cenil iki panganan sing kaya apa jenenge iki? Kaya dawet kae ning rada atos. Limangan ora nggo banyu, cunduki nggo biting. Cuk. Mangan. Dinganggo ampas, dinei parutan degan. Parutan kelapa itu. Itu berat, iki tugasnya lapak keras atos atos apa kenyal? Empuk nek cenil kuwi. Oh kuwi ana iki terus kene sagan ku gawe panganan jenenge bajigur. Oh bajigur miso kuwi. Ora. Apa-apa cikgu? Wih, telo kaya jurni kaya apa jenis ini? Gula, wah dipangan mencotot ngenani moto, wih buah cikgu. Oh, sejarah yang ngono. Ora. Biara konsisten. Aku kini ndagel karo kue kita gawe tenanan nih. Terus kira omong ke sopo-sopo. Ora, bajigur ki meng ngano bahan lelucon. Yo. Oh, ngono. Ora perlu di ngano, ya. Tak kira tenang. Aku neng Jawa ki yo aja mangan spageti terus. Ora, jajal miletek bar miletek. Apa? Miletek. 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 Letek. Oh, miletek. Miletek ki apa? Tulisane letek kok. Lah iya ning macane letek. Jawa ki ana e e e. E e e. O o Si jina apa ya? O o Pemene O o Nyontek o. Rain tuh nyontek dalangi pinter kok nyontek sik buri. Oh nge lo goblok banget kok. Tengah biji ku melu elek. Aku kimeng mengu kok nyontek. Oh tak kira nyontek. Yeah. Orang ngawur iki dirawi Profesor Kasidi Hadi Prayetno iki lho. Ki cerai Pak Jokowi lho. Kurang ajar kowe. Iya itu. Kowe ayo kae. Apa? Tukange joget wis do ning kono kuwi. Oh iya, iki kok sewengi malih rambutnya putih ya, Pak. Mesake wingi rambutnya ireng melu Pak Seno sewengi wis rambutnya dadi putih. Sake. Ya sembur apa-apa kok ya. Kuwi penggemar. Langsung iya penggemar, tapi energik tenan le nyanyi nek bawa langsung ngene-ngene kaya wong puisi deklamasi ngono kae. Dibayar piro iki, Pak? Oh. Wong kene kira ngerti alang mujure ngerti-ngerti teko dhewe kok dibayar. Oh, ora dibayar. Wah, berarti aku kudune terinspirasi ya, Pak. Iya. Wiki we ra bayaran kudune aku ki ya semangat rasa bayaran ngono ya kudune semangat. Karepku ngono kuwi lho. Uri-uri budaya e padahal. Saiki sapa sing ora kenal Elisa Orkarus Alaso lho. Piye? Rumah sakit Sarjito bingung golek bintang tamu, akhirnya direkture rawuh ning nggon aku. Pak Seno saya minta bintang tamunya itu sinden yang namanya Elisa. Ada Bu. Itu saja, enggak usah pakai bintang tamu. Oh. Iso apa sing ngorbitke jenengmu nek ra aku? Dene sesuk ana tambahane Pak besok. Ono. Ada tambahane terus. Ono beres kok. Asik. Ning liwat aku tetepan. Waduh. Berarti piro tibone ning aku piro? Ayo 100 lah. 100.000. Lah kok mung mundak 75.000? 100.000 iki wis apik, ora usah dadak cerewet gitu. Ya wis lah. Sing penting iki carane Jawa sing penting golek jeneng, aja golek jenang. Ora golek jenang aku rasane ning jenang. Maksude aja golek duit sithik ning golek jeneng. Nek wis entuk jeneng, jenang iki teko meneh, teko dhewe. Oh. Ya, nek jenengmu menjilo. Jenang piye to Pak dipangan jenenge? Hah? Jenenge dipangan opo piye to? Kok golek jenang terus golek jenang. Aku ora arep golek jenang sego wae sing wareg. Piye? Ini lho maksude. Ki saiki tenanan ora guyon ya. Oh iya iya. Tenan iki. Arep aku ora S2 ning aku wani nek berdebat karo kowe. Oh iya iya. Orang hidup ya, itu orang harus hidup. Mencari nama dulu. Nama. Jangan mencari rezeki. Oh iya benar. Jangan mencari benar. Uang. Benar. Nama nanti kalau sudah punya nama
uang itu akan datang sendiri. Teko dhewe. Namanya golek jeneng sik, mengko jeneng teko dhewe. Oh, perumpamaan to kuwi. Mau wisan. Oh, tak kira golek jeneng ya wegah aku ra paham. Jeneng kon ndublak kowe kuwi apa? Nesu meneh. Rasa aja nesu, nesu. Aja jengkel, aja jengkel. Apa? Aja jengkel jare wingi. Jengkel iki sing kuwi dagung wis dipangan iki jenenge jengkel. Jengkel. Janggel cari ini, jengkel. Janggel. Janggel. Iya, iya. Nembang. Nembang. Didawi sinom pari joko. Oh iya, iya. Gini grogi aku ini. Apa? Wis serah tahu, ya nu, mesti sing senjalukannya sing jogetan terus iki saiki halus-halus ya pak. Iki bapak nganu ketua panitia mau sing sepuluh. Pak Tri, Pak Tri. Coba, coba. Coba. Nuledo. Nah, nulado kok nuledo. Aneh aja kagok lho. Dowo aja kagok. Nulado apa nulodo? Nulado. Nulado iki tiruwa. Oh, tiruwa. Niru kowe. Kok trawat wae to kowe. Anu nembang Jawa ya pinter padahal nek omong ya ting pletot cangkeme kaya ngono. Ning kan regane murah, ngono lho. Regane murah kuwi iso mundak dhewe rasa cerewet kuwi iso. Oke lah, oke, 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 oke tenan lho. Disekseni wong sakmene padha. Eh, nek arep njaluk dit kae njaluk Pak Dwi kae. Pak Dwi iki. Pak Dwi? Ah, kae. Wis tak ketik dhewe engko. Hah? Engko tak ngene iki, Pak. Ampun lewat Pak Seno langsung gula mawon. Nah, ya bener iki. Ya, kae wis dirogoke sak. Oh, kukur-kukur. Iso sinom pari jodoh ya mak. Iki akibat mbiyen dhek sekolah kleru jurusan. Oh, kok kleru jurusan? S1-ne jurusan pedalangan yang ngisi. Wes jajalan arep ngopo dhek ayo. Kowe kok mlebu pedalangan arep ngopo to sa? Saya itu suka ya, Pak. Mbiyen rong iso basa Jawa. Saya senang sekali dengan wayang. Saya itu suka, makanya saya pengen jadi dalang. Ora payu. Nah, nek ngono. Oh iya, dalang wedok iki ora payu. Wis rasah ngoyo-yo, kowe ngerti pendidikan apa jenenge ilmu wayang wis apik. Nah, terus pindah neng ilmu psikologi S2. Oh, to. Darine arep dandani wong edan-edan kuwi. Ya dandani aku barang. Lah, kok kowe ngopo kowe? Ya stres dadi dalang ki ngomong dhewe, sauri dhewe. Kaya kowe barang ki lho panjenengan iku lho. Gayamu muni panjenengan. Panjenengan iku lho ngomong dhewe, sauri dhewe, guyu dhewe, nangis dhewe. Sake gendeng kuwi.
Dunekke gendeng aku. Ya wis ora apa-apa. Ayo ngene iki le goleke dhuwit kowe barang iki ya ngene iki padake. Ya. Ha? Kepati begitu kowe nembang sinombari joto penonton streaming 6.250. Luar biasa. Sedunia ya Pak, enggak cuma Indonesia raya. Sedunia kabeh padha meresani. Sopo ngerti sok mergo streaming kowe dundang ning Afghanistan? Oh iya, nggih lho aku ning Papua Nugini barang. Tembak ndasmu. Kok tega lho Pak? Ayo cek, tak eman-eman kowe iki sa. Nah yo ndase koyo ngene iki ora di eman-eman. Coba ngerti tiba-tiba dindang ning luar negeri lho. Amin amin. Ah, iya. Ya ngono ya. Heeh. Kanca-kanca ya melu mumbul, melu ngempek kamukten. Elisa dindang ning Eropa, terus kowe omong, "Saya kalau tidak dengan Pak Sino, kalau tidak dengan teman-teman enggak bisa berangkat." Ah, kanca-kanca iso do ngerti luar negeri ra ketang ming marahi mumet ndase. Lah ngopo? Anek saking don desane. Iya, wong jeneng Bandar Udara Qatar iki rak karpetan kabeh. Ana kok wiyagaku ki sandale dicopot. Iya. Dicangking. Saking sopane kuwi, Pak. Saking wedine. Oh, wedi. Copot sandale, lho copot sepatune dicangking. Iya. Ayo rak saking desane to, Pak. Iya. Ya, Mak. Yo. Pinesu. Oke, enak. Mangga, wah jan. Besok tuku mobil sa, kowe mau nge-grab toh? Iya. Beli mobil. Gak mau buat apa? Hah? Gak mau aku. Kenapa? Ya gak usah, gak perlu buat apa. Orang disediakan kok. Gak usah cari, gak usah. Nediani siapa? Iya kan dari grup udah ada, itu dimanfaatkan biar ngirit duitnya gitu loh. Pinter kan? Pinter. Iya. Ora kesusu tuku mobil. Ya montor, nah. Montor. Motor udah ada. Ora dinggo. Motor tip. Motor tip. Lah numpak piye nek motor tip? Iya. Oh ya tip ya motor ya, Pak. Kok kabeh motor ya ning kene? Motor tip. Kan pesawat ya motor mabur ya. Kok iso jenenge motor mabur? Kenapa montore mabur mergane? Padahal pesawat dudu motor. Hah, luweh. Aku sok bingung karo basa Jawa. Kok iso bingung karo basa Jawa? Montor mabur ki bos, pesawat ki basa Jawane montor mabur. Oh iya. Arep mabur karo ora iku durusamu. Ya oke lah. Soale bentuke ora kaya montor. Ha ya ora kok niku iki jenenge montor mabur basa Jawane. Oh iya ya. Ngono lho, ora kok montor kok mabur, Pak. Itu kan pesawat. Montore mana? Wah. Aku ki mbok profesore pecah ndase. Takoni kaya ngono. Yo. Hamba.
Wes, iki menunjukkan di hadapan penonton neng sing neng kini karo sing neng streaming bahwa Elisa or karo Salaso iki sing padha notabene ngertine iso nembang-nembang sing sigrak-sigrak saiki iso cara Jawa asli. Sinom parijodo. Sesuk biasane dudu Jawa apa emang wingi? Ah ya Jawa, ning tak sing rada modern. Sesuk sinau mijil ketoprak. Mijil. Mijil ora mijel, mijil. Mijil. Mijil ketoprak. Nek jeneng jeneng tembang aja di anu aja ngawur. Mijil ya mijil ora mijel. Ya mijil. Mijil ketoprak. Mijil gado-gado ana ora apa? Hah? Mboten, mboten. Mijil apa? Mboten, Pak. Ampun. Mijil gado-gado. Dengkolmu matang. Takon kok. Ayo. Mijil terus gatik glinding. Glinding. Gatik glinding iki kudu iso kowe kudu belajar. Terus ular kambang. Ular kambang. Ular keket. Ular kambang, ular keket ana, Pak. Ular-ularan. Ular jaran ana. Nenggel kowe sak andonge. Iya. Eh, kembali ke tempat. Ya, sopan, nggih, matur sepanu, nggih. Ah, wis mulai trewet meneh to. Wis tak didikke malu baru. Alon sa, alon. Nek omong ya Jawa ki alus, nggih, Pak. Ku anggere semune entek ya. Matur sepanu, nggih, Pak. Ya wis ora apa-apa.